helikopter, omah sewu, kalih mobil, minimal Fortuner, Alphate loro, karo Rolls Royce 10. Mung kuwi jalokanmu. Kula mboten napa-napa, Kang Mas. Tenan tresno karo aku ke wong ayu. Mboten nyuwun napa-napa, Kang Mas. Tawar bendina aku mangan kowe Tak kei makanan sing paling enak. Apa? MBG. Ang kledeng kae teko. Dek Niken saking Kediri. Saking Kediri, kemeruh. Ingkang pasuryanipun ayu kaya kados tokoh Ratu Kediri, Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Taji. Sekar Taji. Kowe ya mbanyol ya mbanyol. Gojek ya gojek. Rudi Gareng ora tau nggawa gendera liya tak gorene tak nggih gojek. Niku Kediri lho. Lah kok kowe nggawa lek nek nesune kono kowe lho tanggung jawab. Kediri niku lho. Mau Kediri keneke Sekar Taji. Lah niku lho Sekar Taji. Lah iya koyo rumah saku. Mbak Cobi dipun timbali, Mas. Lah kowe kan ya duwe lambe kowe iso omong ya celuken to njajal. Gelem ora nek sing nyeluk lawak gelem ora. Ayo mesti gelem lho. Ora mungkin. Jajal gelem ora diceluk. Dek Niken cantik, coba dong berdiri. Ora mungkin gelem. Gelem apa dong? Lho dheke manut penanggung jawab ngono lho. Sinten? Tukang solar. Dene arep ngomong aku wedi. Loh, jajal celuken be, celuken gelem ra. Yuk bersama dengan cantiknya Kota Kediri, Niken Salindri. Ora nek respon blas. Ora nek respon. Tepuk tangan riyen, Pak, tepuk tangan. Tepuk tangan kita sambut Niken Salindri. Oi, Ora gelem ya, Mak ya. hei, kan goleki kancamu lho. Kowe arep mentang-mentang kaya gendewa malang-malang kaya batang. Nganggo MC to, Mas. Ya Mangga ora manut. Nek jenengan sing ngaturi mesti manut ya, Mas ya. Lho ya engko bukti nyatane Kediri kotane lho. Lah lara ngerti tukang solar mosok manut. Kayak tukang solar. Yuk yang kita nanti pada malam hari ini dengan hadirnya Ki Niken Salindri. Ora mampu. Lah mekur lawake ora mampu ngunggah. Gol lagu be jajal be, gol lagu be. Jane kupinge ora ya kenek. Ning lek karo aku, Nduk Niken. Ngaturi jumeneng Cahayu. Nggih, Papa. Langsung jumeneng ora bengok-bengok. Ngateko Nduk kaya. Ah, Niken bengi iki kebujuk. Lah kok iso kebujuk. Jelas di Makelari bengi iki manut tok. Makelari piye? Mas aku. Pancen grupe kono be. Nyeluk kene sing bengok-bengoke kok. Ana. Kene wong ayu, kene. Oyo. Ayo. Dua. Walah penake. Limon sigarane. Selamat malam Sugeng Dalu. Sugeng dalu, Papa. Nah, selamat malam Cahayu Niken Salindri. Nggih. Sehat-sehat ya Cahayu. Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat, Papa. Tindak Bagaimana, rene jam Papa? piro? Bapak bagaimana Oh, kabarnya? aku yo alhamdulillah pendongane sehat, seger waras. Alhamdulillah. Bahagia. Ini tadi aku dari rumah jam 8. Oh, jam 8. Iya, karena kan deket sekali. Oh, deket dari ini Kediri, Jombangnya deket. ini termasuk Jombang Ngoro ya. Termasuk bareng. Oh, Bareng. Ngoro iki ora ngorok ning ngorok. Sing ngorok mburimu kuwi ya. Oh, iki Jombang Bareng, Bapak. Bareng. Oh iya, Bareng. dari rumah itu sekitar 1 jam 20 menit. Oh, 1 jam 20 menit. Iya. Nyopir sendiri apa disopiri? Tadi sama Ayah Soleh. Oh, Ayah Soleh. Iya. Ayah Soleh Sulaiman Rosid. Alhamdulillah Pak Bukan Soleh. Ayah Soleh Mayangkoro. Yang punya Mayang Koro. Iya, Papa salim dulu, Papa. Iya no Cahayu. Kelas berapa nih Ken Salindri sampean? Kelas 2 mau kelas 3, Papa. Oh, mau kelas 3. Iya.
Malam hari ini kita bersama di Jombang bersama dengan Cakra Budaya Indonesia. Iya, Papa. Dirawone ingkang minulya inggih menika Bapak Sumardi Bapak selaku Sumardi Dewan Provinsi. Dewan Provinsi SHMH. SHMH. Bapak Sumardi sak menika sing pundi, Papa? Menika lenggah wonten menika kalian jajaran para tamu nggih. agung. Sugeng dalu, sugeng mirsani, sugeng midhangetaken Bapak Sumardi. Matur sembah nuwun amargi sampun memilih di antara dalang-dalang yang lain, di antara bintang tamu yang lain, di antara peluak-peluak yang lain, panjenengan milih kula, kalian milih Papa Rudi nggih, Papa nggih. iya. Cakra Budaya niku memang Biasa sangat ngomong luar itu. biasa Pak Sumardi. Jenengan niku pun the best seller jenengan Pak. Tepuk tangan buat Pak Sumardi dan Dinas Bestseller Budaya dan Pariwisata. Kaya toko baju ya. Nah, selain Pak Sumardi ini menimbali Cakra Budaya karena Cakra Budayanya ini yang sangat budayanya melekat. Iya, iya. Cakra Budaya ini sangat murah meriah, Cakra Budaya Pak. Indonesia. Inggih. Pancen murah ya, Be, kok. Terjangkau. Terjangkau. Iya. Iso Bisa bayar dicicil 3 kali ya, Pak lewat ya. pay letter, Be, lewat pay lah letter. kowe kok malah nemen kaya rumah aku dicicil aku ya mencicil no kok ya. Iso lewat Dicicil Shopee. 3 kali kan isu sore engko bengine lunas. Lunas. Nah, nek ngono Lewat Mekar iso gak, Be? Iso. Lewat Mekar gak iso bayar Jadi iki? Niken Salindri yang telepon siapa Niken? Kula yang telepon Dari Pak IO? Nuli. Pak Nuli dari Nuli. Kayangan Pak Api. Nuli. Minangka sesulih saka Pak Sumardi dan Dinas Budaya Pariwisata Jawa Timur. Injih, Papa. Wes sing nelpon sapa? Aku sing nelpon ya Pak Nuli. Oh. Heeh. Awake dhewe sing nelpon sapa? Iki enek ora ditelepon, ora dikapak-kapane kok teko. Terus metukul munggah. Nah itu yang PR itu. Aku sing nelpon iki Kayangan Jonggring Saloko. Loh. Eneke oi Kayangan Api Kayangan teko Api Surabaya. kabeh ya, kok. Lah, wes sing nelpon sapa? Pak Kayangan Api. Lho jenenge Jenenge. soalnya iki kudu penjelasan lho, Beng. Kok gek wis kadung nyanyi, kowe kadung dagel, wis kadung lucu kok lek gak jelas bayarane piye. Ora ngerti sementing kok Kayangan Api ngoten, Pak. Lho kowe dikon piye rene Kok kuwi? teko ning nggone Banjaragung wayangan Mas Digareng bintangan tamune kali Mbak Niken. IO-ne Kayangan Api. Nggih. Lah, Utara kowe- Brom. Kowe teko iki kon dagel apa kon nonton? Ya wis pokoke ngene iki. Kowe ditelepon to? Nggih. Kowe apa kon dagel? Kowe diteleponi kon ndelok, ngono lho. Woro. Kaya ngono to, Nduk Niken. Iya. Sing asli bintang tamu Niken iki. Niken. Aku dari tadi tuh udah gregetan banget loh. Lah, Heeh. Karena apa? siapa? Kamu tuh nggak diundang, kok katanya teko. ditelepon aja, tapi kok teko, Kok teko? kok kakean omong. Nek kene kamu kan aku ki Sopon. jek omong-omongan karo papa, menghormatilah kamu itu. Kalau ada orang bicara itu jangan kamu selan-selani gitu. Lah kowe mergo ngomong peluak. Lho, Lho, Lah peluang kamu diarani pelawak lah ya ora pantes. syukur kowe, Beng. Aku Lah ngono kayak wong ngene iki kan ya sik pantes-pantese pelawak. pelawak pantes. Heeh. Ngangge blangkon. Nganggo Bintang blangkon. Lah kowe dadi tamu. lawak ora ngajeni karo sandangmu blangkone mok guak to. Heeh. Nah, kowe padha ora ngajeni. kuwi busana Jawa, Be. Usah guak Iya. blangkon iki lho. Mbah paling gawe piye carane Gawene blangkon? angel Besus blangkon piye? iki mok guak. Blangkon. Digawe apa? Iki diblang-bleng dikon nggo takon Be awakmu ki. Oh, iki gawe apa? Beskap. Beskap apa, Be? Artine apa, Be? Beskap ku nek wis ngebes ndang disingkap. Lho lah, iki omongnya ra jelas. Blangkonmu dinggo gen ketok. Di Iya, blangkonmu. dinggo. Wayangan iki budaya Jawa, budaya sing adiluhung, Be. Jangan, Mas. Oh, lek ndase apik ngono ora apa-apa. Ndase Biasa kaya pentol korek. Iya, jijiki. sirah kaya bokong kethek ngono kaya ora ewoh. Lho, ngaten iki lho, Pak. Nyang apa? Blangkon dikekne gayor Mas aku raiku koyo naga lho. Ayo nggih blangkoni Ya, napa wong Ya digubak. dijupukno. Ayo dicipok ngono kuwi. Mas, amit Mas, Mas amit Mas. Lho, apa pembantumu mau kongkon ki? Lho, ya dicipok dhewe. Dhewe. Kaya modele kaya duwe asisten ya, Pak ya. Lho iya. Aku ngono cah teko kene, aku pancen kudu melok Mas Rudi. Kene Mas Dalem. Selendro. Heeh. Iki nih. Kowe kaya mondol iki kok mbok ganjel ngarepe ngono. Wes telok-telok mondol. Telok kandel. Lho, ora kreatif. Awak mbok kreatif duwe ikon dhewe, duwe ciri khas Lho, dhewe. Nene kuwi mondol. Ayo. Mondol, eh. Kowe gawe nek mondol. Ayo. Cawe. Ayo Angger blangkon gegeden. Lah yo. Aduh, Kowe engko terus arep muni Punta Dewa, arep ngono ta kowe? Ngawur. Aku meni terus nembange Pak Min tahu ngoten nggih. Iya no. Bu. Pasan nyun tulung, Pak. Lah nyang apa njaluk tulung Pak Lurah iki ya. Wis Pak rasa Lurah ben digagas. lenggah. Mbak Niken mohon izin Iya. pada malam hari ini mendoakan apa Iya. kepada Untuk warga Grebek Suro Banjaragung. Cahayu Oke. Pelestarian Budaya. Pelestarian budaya. Untuk Jombang lugunipun Pak Lurah, Pak Camat, Pak Dewan dari provinsi bekerja sama dengan Porbutpar. Oke. Nggih.
Pak sadari nggih. Nggih mugi-mugi kagem sedayanipun khususnya kagem Pak Lurah, Pak Hasan. Camat, Pak Hasan, Pak Sumardi, Pak sinten malih? Sahari. Wonten Pak Sadari. Pak Oh, Sadari. dari Porbunpar Jatim. Mas Antono, Mas Anom Antono iki ya dalang. Oh, nggih, Mas Nggih, Antono. Beliau dari mugi-mugi Porbunpar. Kene ngendi iki? Banjar Jombang. Agung Bareng Kene ngendi? Jombang. bareng. genteng. Kene iki Jombang. Jombang. Iya toh. Absurd Mangape toh. Jombang ka entuk ya. Bu. Ah, aku ngenteni niken lha kok cah loro iki Jombang ya ben ora ben tak gugu kan niken iki. Oh ya, wis ra Iya. digugu, Beb. Ben karep. Didoakan ya Pak ya. Iya no. Mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Mugi-mugi saged awet langgeng anggene momong Warga masyarakat. warga masyarakat. Mengemban amanah. Nggih, amin. Sampun niku mawon, Pak. Oh nggih. Wah. Nggih. Kuwi Apa, ndonga Bi? apa ora? Kemelok aku wis bar ndongake awakmu lho ndonga ora. Ora, Lah ngopo? nesu. blangkon nek kon jupuk dhewe. Lah sing buak Kowe iki sapa? syarate nek blangkon kon jimuk nek kowe kudu ngelungi rokok. Lah kowe karo rokok medhit kok ya. Lah ora omong ket mau. Lha Ngerti kudu ngono tak tak tanggap ing pasemun lho kok ya. ngerti ngono tak jalukne Pak Hasan nek iso. Mas aku. Ya, Ana golek, niken golek. calindri. Nggih, Mbak Nggih, Niken. siap. Wah, masyarakat Jombang wis kangen karo sampean, Mbak. Wah, Mm-mm. bengi iki penontone blek sembodo main ing Banjaragong Pak Lurah juga disediakan hidangan khusus. Apa Apa Mas? wi? Es tebu. Lho, Mana? Ndi? es tebu mbahmu iki. Lah kuwi wis tebu kok ya. Arep Karek ditebang. golek ese. Mas Hei, aku. ya Gini, ampun. Sapa jenengmu, Bek? Kok bek piye to? Andi. Andi TB. TB. TB iki apa to, Ken? Telek bebek. Lah kuwi lho. Bek, lah ya Bek. Mane Kene, bek Bek. iki lho. Wis to manut to kowe iki, Bek. Awakmu kan ngomong ke kuwi to. Iya. Apa jenenge tebu? Ora ngerti ning kono mah aku ngumpet janan. Apa? Kewane akeh mlebu susu, mlebu jarik, mlebu ndi-ndi. Oh kuwi lanang berarti. Oh. Kewane lanang, Be. Nek cara sing gatel nggone tebu iku glugut Mas ya. Lugut. Glugut ku gatel, Nduk. Wah, akeh tapi enek jangkrik, terus enek apa? Akeh. Walang, terus sing ijo-ijo cilik-cilik mimik. Mimi apa? Mimik. Mimi apa to? Mimik. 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 Tak kira to Mimi. Ah iya. Kowe iki pikiranmu mending ngono berarti. Lah ngomongnya Mimi lho. Berarti mimike kok cilik kowe ngono to. Tak otak. Ora masa kok kurang ajar bener lho kok lebu ngono. Ora cetha cilik-cilik kewan cilik-cilik Kewan bangsane cilik-cilik mimik. akeh. Nek kene contone akeh lho ning kene. Ah akeh. nggih, wong pancen Mergo- musime, Pak. Ora perkara musim golek papan panggonan sing luwih jembar mergo wayangan iki kanggo warga masyarakat. Ngono lho. Iya. Mulai dicepaki toilet barang iki, Be. Toilet duduk, Pak. Endi? Tumpakne bis toilete, Be. Wah nek karo nggonmu pedhot ya. Toilet duduk. Lah kok duduk piye? Yo nek ape iku toilet dadak duduk. Duduk mbeakmu kok ya. Tak kira toilet Enak duduk. bisa kan. Mbak ini kan badhe ngaturin apa? Cahyu. Bawang ya, Pak? Bawa no. Oke. Untuk warga masyarakat wonten Jombang sedayanipun wis ndase dicepok. Kowe karo blangkon koyo gila ngono model iki. Sumu. Kowe cara nggonku lawa kowe iki. Dadi bar main no blangkone dipepe enek sesasi kunjul. Lumasaku. Bawa apa, Nduk? Pelak apa slendro? Pelok mawon. Ini pelok slendro. Lho, pelok sendro gabungan. Gabungan. Kowe kok ngerti pelok sendro? Pelok iki piye? Pelok Nggih. pelok niku sing niki Pak, niki pelok barang. Heeh. Niki slendro. Salah. Niki pelok, niki Iya. slendro. Lah bener. Terus niki pelok barang. Ya nek iki slendem iki, Be. Kene nek kowe. Nah, kene ketoke karo blangon kok gila kowe. Iya, mas aku yo nggih blangkon sing. Nah, ngono wis malah. Aku koyo bar krimbut ya. Krimbat tok krimbat. Krimbat? No. Krimbat niku perawatan apa? Mbat, Rambut. krimbat. Nek krimbat niku perawatan batuk, nek krimbut niku perawatan rambut. Oh. Sampai ora tau ning salon, pantes rambutnya keriting. Loh. Ora tau dikrimbut. Ngawur krimbat, krimbut kaya. Iku kene. Dadi ora mbat ya. Enggak. Bat niku batuk, perawatan batuk. Enggak mbat. Lah kan kamu gak duwe rambut, berarti yo krimbat. Ah, krimbat. Lah kan bathuk kabeh kuwi. Duwe sih. Kuwi ora lek TB ora krimbat kritak kuwi. Lah kok kritak niku, Bos? Perawatan patak. Enggak, bawa niken untuk bapak-bapak dan warga masyarakat semuanya.
Bahasa Indonesiane. Napa wau? Mandeng lewong tan bisa nyelai. Merasakan rindu tapi tidak bisa menghilangkan. Oh ya. Bener Mbak Niken. Mbuh. Duh. Mas Rudi, Mbak Niken pada Ya. malam hari juga dihadiri dari Bapak DPR, Ya. Pak Arif Sutekno Oh ini dari Ya. Jombang. Oke, Jombang. dari DPRD Kabupaten Jombang, juga dari Forkopimcam. Nah, Pak Samirawon. Camat, nggih. Pak Camat, Pak Kapolres. Kapolsek, Pak Dan Ramil, terima kasih semuanya. Pak Kapolsek rawuh, Pak Kapolsek. Rawuh. Wah, Pak Kapolsek itu jabatan sing paling tua dhewe. Kok iso tua, Be? Heeh. Maksudnya tua Eh. iki? Kok Polsek kok tuwa dhewe iki piye? Nggih yang paling dhuwur dhewe Kapolsek. Kok iso dhuwur, Maksudnya? Mas? Lha mergo seke wis pol, wis ora munggane. Wis ngomong Ojo kira-kira. diwale. Kowe Bedil mawon, Pak, bedil mawon iki. Kecek mawon, Pak, kecek mawon, Pak. Guyon, Pak, guyon sampean iki. Bedil mawon, Pak. Soalnya ini pasangannya getah-geti, Pak. Bacok mawon, Pak. Eh, Ya, Ndek. Pria bagus. Pria bagus. Niken ki ngerti, aku dirasani priya bagus, pancen bagus tur gedhe dhuwur ya, Be ya. Potonganmu sak botol Yakult le gayane. Kowe meri sinden sing mbok ra gak enek gak nyang kowe meri kowe ketoke. Lah apa aku sono niken ya, Ndik ya. Munggah langsung tilang-tilung aku. Lah ya bro, ya. tilang-tilung ngono. Tapi slendro iki pomo dilebokne toples ya ketok gedhi. Loh, omong jujur iki, Be. Pomone jero toples ketok gedhi. Matur suwun ya, Bos ya. Kok bangga, wong kok meno bangga kuwi lho. Kaya iwak kok. Ya, Nduk. Ayo. Mangetening netra. Halus, Be. Diajeng Niken Salindri. Dalem Kang Mas. Piye wong ayu? Ayo jan lara larane. Kowe nyuwun apa bakal tak pinangkani diajeng. Kalau mboten nyuwun napa-napa. Yakin Kang Mas. awakmu? Yakin, Kang Mas. Aduh, duh iki lho Be wong wedok sing setia karo aku ya, Be. Gathuk mari ora nyang kok, Be. Ken sing Kula ngomong namung nyuwun helikopter, omah sewu, kalih mobil, minimal Fortuner, Alphate loro, karo Rolls Royce Sanggup 10. mung kuwi jalukanmu. Kula mboten napa-napa, Kang Mas. Tenang tresno karo aku ke wong ayu. Mboten nyuwun napa-napa, Kang Mas. Gila, gila. Wong wedok sing tresno tenan ya ngono kuwi ora njaluk Ora njaluk apa-apa. Bebek. Be nyapa, Be? Iki napa? Apa ning ibu mara tuwa? Lah nyang apa? Napa? Lah aku enggak gandrung mboke anake ra gelem digandrung kok. Mas aku. Oh, ibuke melu ta ki mau? Derek. Derek. Oh, dari Mbak Win. Oke. Piye Alpate sanggup? Omah Alpat omah Omah sewu. helikopter. Apa Bisa. yo kelakon? Loh, Wong aku rene ngegrab. kowe sik to. Kok tuku Alpat iki. Kowe saiki kok ngisin-ngisini kancamu to. Mas yo kowe ora kelakon iki ning dhuwur panggung jenenge ketoplek iki sandiwara ki mboten Mbak Cangi. Piye-piye Jal? Diajeng kowe njaluk apa? Mobil, helikopter bakal tak tumbaske wong ayu. Kowe njaluk apa diajeng? Mobil, helikopter, Alphard. Oke, ben ditukokne iki ya. Kowe muni ngono iki kok. Ora sanggup. Yes. Mung tak tunggu wangsu lene Alphate piye? Helikoptere piye? Ora sanggup, Pak. Ora sanggup kok nyedak-nyedek. Ya ngrayu wedok iki piye diajeng kowe tak tukokne mobil, pomo kowe tak tukokne mobil ora usah apik-apik. Mobil pick up ae terbuka. Kowe aku sing manggon ngarep, tak setire kowe ning mburi karo apa? goreng tahu bulat ngono lho, Pe. Usaha. Usaha. Maem aja iku maem nek aku nek maem iso numbahno, Nduk. Alah wong kowe mangan yo ngenteni catering kok kira tau jajan Maem kok. nyuwun apa, Nduk? Maem nyuwun apa? Makanan minta makanan apa yang paling kamu sukai? salom. Salmon. Ikan salmon. Niken yo salmon yo salom. Soale mangane kakean, Pak. Nek mangane kakean iku salon pancen. Kowe mau nyuwun salmon. Heeh. Karo apa neh? Karo spaghetti bolognese. Tak omongi ya, salmon Iya, Bang. spaghetti kowe nek wetengmu gak tawar iso senep. Tawar betina aku mangan kowe Tak kok. kei makanan sing paling enak. Apa? MBG.
Kuwi wis golek jalukan nek anakmu. Nek anake diwehne wong ngawur. MBG ki apa to, B? Mangan bareng-bareng. Oh iya. Ora MBG ki Apa? Mas Bebek gendeng. Ya kuwi. Omah Balil to kuwi. Kuwi sing beredar ning anu. Oh iya iya. Iki gak kok. Lah nek kene kuwi dadi bebek gendeng. Heeh. Ora apa-apa lek gendeng karo awakmu. Upama. Ya. Cek, Pak. Catatan. Lali. Ora apa-apa nggo catetan iso, wong iso maca kok. Enek kaya TB ki nggo catetan bae macane ra iso. Hurufe kuwalik bareng ra krasa. Kowe ra iso maca be. Wong kuwi ora roh werna kok. Wong bojone pincang ya dindo ayu kok. Yes. Walasa mringwak ingsun among sira dadya jampi. Ki bawa apa, Be? Bawa anu Pak, dandang gula. Oh bener. Hmm. Pelok Mas Lindro. Pelok. Mungkin dua anak ya bangga ngene iki be iso pinter nembang, sukses karire wong tua iki. Isik remaja Isik SMA ning remaja. nyatane karire wis luar biasa. TB ki apa to Mbak Cange? Anake SMP wedok lho wis meteng. Tenan kok. Fitnah iku. Fitnah Ngawur, piye? fitnah kowe iku. Kok iso meteng Lho, ngawur. lho kuwi jenenge pencapaian. Mboten meteng Pak ngawur niku. Lah nyang apa? Wis nglairke Pak niki. Oh iya. Wis Amin. Kowe iki wis putu ta? Oh nggih Kong, monggo Kong. Terus, ben bawa sik ya iki bawane rada angel, Bi. Angel nggih. Dhuwur niki. Kalamun kasunyatan katya panyuwunku Bagus, suaramu pancen apik tenan. Bajiret iki kaget Apik aku. tenan. Suarane Niken ki apik tenan, aku demen aku. Suarane Niken ki nyenengke, ngangeni. Ngangeni nggih, Sapa ngangeni. sing ngrungokne mesti terinspirasi utawa terngiang-ngiang. Nggih. Suarane penak Be, tenan. sokne nek dicalangi dalan iki aja nyang ya Be ya. Nah, sampeyan awake dhewe headset kowe. Lah ya. Lah aku ki bayangne kowe kober to Be dalang kok ndelikne jajan nek gak dalang iki gak enek Be. Delok kok. Lho Mas aku. Lho. Kena nggih titil-titil kok ya. Kuwi Nah, ning kotakan iki enek rokok, roti. Lulus, aku wong gampang bontrot kok. Terus ki nduk. nanging aku Nanging aku mung menungso. manungsa maraga rezeki jodoh pati lan pesti Merga rezeki jodoh pati lan pesti cinipta cinipta kangku wasa kaya ngene iki lho. Ah, bocah ayu suarane apik. Apik, tembangin apa nduk sing sesuai karo bawane iki? napa Pak monggo Manut panjenengan angenteni kae ya oleh. Ah, Terus apa jenenge? Saben dina mung ngelakon. Imbang ana kados. Kae ya Jangan oleh. katesnanku. Terus sambung wanci dalu ya oleh. Wuyung nggih Manut saged. angenteni riyen ya Pak Oke, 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 siap. oke. Monggo. Buka celuk angenteni. aku ngenteni takamu kaya ngenteni madene wahyu janji matan sasumimpan jroning kalbu dagang
Nggih. Lencer kuning. Yo. Dene Ken, Ya. tembang menika diaturke kagem beliaunya Bapak Sumarti matur Nggih. sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Muga-muga Mbak diparingi Sumarti. sehat, Amin. dijalasan, Pak Sadari, sedaya punggawa-punggawa praja sing wis Nggih. kersa rawuh pada malam hari Iya, ini. iki angenteni iki cocok. Nggih. Angenteni panggilane Pak Sumardi maneh. Yang akan datang. Iya no, ada nduk jadwale awake dhewe ning TB mbuh. Aku melu bahasane rampung. Oh ya. Nino. Keledang kae takak ternyata janjin BH. tekan citra gelangan Mulut bisa miring-miring kejangkung meter-meter jalapane nganggo tembang angenteni mriki karya saking Suwargi Bapak Guru ki mantep Sudarsono lho kunjuk warga masyarakat Jombang semuanya melayu ning Sunda laku cah bagus yo Rino Nduk. Heeh. Nggih, Pak. Iki mau lah piye. Niki kan nyuwun sewu. Mbok Iya, Mas. menawa. Ingkang Pak Sumardi, Heeh. Bapak anggota Dewan Kabupaten Jombang, Pak Heeh. Camat ugi tasih keparan lenggah. Nggih, mbok Heeh. menawa kagungan pundutan Lah, utawa menawi kersa wonten minggah sukul garing penggalih, monggo Pak katuran minggah Pak Sumardi. sareng anu tetembangan kalih Dek Niken Salindri. Monggo. mbok menawa lodange penggalih. Ya, nggih, Nggih. monggo. Mboten ngira-ngira hormat kula nggih Gitu. Mas Saged, Abi. Pak Sumardi kersa? Kersa. Nggih. Nah, Oh, iya, Pak. oke nderek Oke, nggih. nderek, Siap. nderek. Wah, monggo Ya, Pak Sumardi, monggo. Diderekke Pak Camat. Deraken Pak Camat kalian Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah, Lurah, Pak Pak Sadari,
Heeh, Pak Sadari. Mohon izin Mau betul ya. anggota DPR Jombang, Leres Mas. Mas Arif saking Jombang nggih. Ini figur para penggede yang sangat luar biasa, Bi. Monggo. Monggo Bapak Sumardi, Monggo, monggo. SHMH. Oh, oh. Monggo Pak Sumardi. Monggo Bapak Sumardi. Pangapunten nggih, Pak. Pangapunten Kang. Pangapunten. Nah, diaturi mic, Oke. mic. Amit Bapak. Iki suatu penghormatan yang luar Penghormatan, biasa Nduk Niken. Inggih. Dalam Pak. menika Pak Sumardi kersa minggah ning sasana pagelaran Nggih. bersama warga masyarakat mapan wonten ing Banjaragung. Banjaragung. Kene ngendi? Bareng, Jombang. Kula sing dalu Bapak Jing. Sumardi. Sing main iki Bapak sinten? Pak Sing Camat. paring Pak asma? Camat. Pak Pak Usman. Camat. Pak Usman. Nggih. Pak Usman nggih. Wah, Nggih. kula sing dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu. Mboten napa-napa, Pak. Pun Mboten kersane napa-napa, Pak, mboten napa-napa. Kersane Sini. niki malah Pun kersane Pak, wong sing nanggap iki bebas kok Pak niki kok. rumah saku. Mungkin wonten pundutan tetembangan utawa dawuh-dawuh saking Pak Camat utawi Pak Sumardi. Nggih, Mangga, matur Pak nuwun. Usman. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Nggih. Ya, saya hormati Bapak anggota DPR Provinsi, DPRD Provinsi, Bapak Haji Sumardi, Bapak Arif, DPRD Kabupaten Jombang, Pak Lurah, Forkopincam, dan Bapak Ibu Kepala Dinas Pariwisata, baik dari Jombang maupun Kabupaten Jombang dan Provinsi, Provinsi. terutama Popo Rudi Gareng beserta Siap. seluruh krunya. Nggih Pak. Terima kasih. Terutama kami sampaikan kepada Abah Sumardi terkait dengan kegiatan ini, mudah-mudahan senantiasa mendapatkan keberkahan. Ini salah satu tugas daripada anggota DPRD Provinsi, Bapak, Nggih. terkait dengan kemaslahatan sebagaimana program-program yang sudah dicanangkan oleh Abah Sumardi. Nggih. Terkait dengan peningkatan ekonomi termasuk sumambra datang panjenengan, kalian kru. Nggih. Harapan kami ini tidak hanya berhenti sampai di sini, Pak. Mungkin Nggih, Pak tahun Camat. kedepannya kalau bisa juga acaranya dibikin yang sama, nggih. Siap. Dengan menghadirkan Popo Rudi beserta krunya, nggih. Terima kasih, Tepuk Pak tangan Camat. semuanya, nggih. Ya. Oke. Dan tentunya bagi teman-teman yang lainnya, terutama pemerintah desa, kami harapkan juga mendukung kegiatan ini. Mudah-mudahan kegiatan ini senantiasa diberikan kelancaran. Oke? Iya. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, Abah Sumardi, saya terima kasih pada panjenengan. Karena apa? Kemarin saya juga tidak bisa membayangkan berapa uang yang beredar di Kecamatan Bareng. Luar Dengan Luar kegiatan biasa, 3 hari. biasa. Terakhir puncaknya di malam hari ini. Iya. Mudah-mudahan ini masyarakat lebih sejahtera lagi. Terima kasih. Amin. Itu yang bisa kami sampaikan. Saya akhiri Dinas Suratul Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Saya tembaknya manut saja. Oh. Requestnya Monggo. apa Bapak Apa? Sumardi? Sing enak yang terbaru atau Ya sing Balikin terbaru yang no. terbaru. Ini Bu Sumardi request Oh, Ibu Bro ada yang sakit. Angin. Oke, baru Ibu, angin. ada Ibu Sumarti ya yang mau memberikan sebuah tembang emasnya. Negara ya. angin. Oke. Luar biasa. Monggo, Bu. Monggo Bu. Sama Mbak Niken enggak apa-apa Ibu, mohon izin. Yang nembang Mbak Niken. oh Niken. Oh, ya. Niken. Nggih. Matur nuwun nggih Pak Sumardi, Ah, juga Ibu, juga Nggih, Pak matur Camat, nuwun. juga semua masyarakat lah. Tembangnya Negara Angin nggih Pak. Nggih. Oke yuk Nduk, diaturke Negara Nggih. Angin buat Matur semuanya. sembah nuwun. Sembah nuwun, Pak nggih Pak. Matur sembah Sembah nuwun nuwun. Pak Camat, Bapak Sumardi. Siap sembah Ibu. nuwun. Matur sembah. Diderek ning Mataram sik, derek ning Mataraman monggo monggo Nggih. monggo. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih. Ibu, matur sembah nuwun. Pak Camat, Bu Camat juga Pak Sumardi, soho Ibu. Bu Care, matur sembah nuwun, Bu Care. Sukses Bu Cari, Bu TB. Ya juga.
negara angin ya, Be. Oke. Siap, siap. Oh, au. Cakra budaya. Oke. Indonesia. Negara angin. Ada Niken Salindri bersama Cakra Budaya Indonesia. Oh. Tempuh 11.000 kilometer nyusul lawu sing ati janji mulih ning aku sawise rampungke urusanmu ngerti ora ingat zaman susahku goblokku Sokor. isi sayang awakmu Thank you. Gobloke Sokor ya kok isih sayang. Ya, Ini hanya sebatas lagu ya, Bos ya. ya Oke, terima kasih nih Ken. Iya, Papa. Tetembangan iki mriki pundutan saka Bu Sumardi. Bu Sumardi. Negara Angin. Wah, tembang saiki iki maceme Oke, iki. Wah, luar biasa. Nek Pak. negara kanca seni kabeh padha ngripta Ngripta. tetembangan. Kaya TB gawe lagu apa, Be? apa kebe lagumu, Be? Lagumu apa kae jenenge? Kalau yang dikejar BRI ini. Oh, kejar BRI. Iki ngene ya, Cah Bagus. Pripun, pripun? Sing baku pemekaran budaya padha karo pelestarian budaya iki. Betul. Awake wajib terima kasih buat Pak Dewan, Pak Oke. Sumardi, juga Pak Camat, juga pemerintah desa. Betul. Tidak lupa Yogi Dinas Budaya dan Pariwisata Jawa Timur dan Nggih. Jombang terutama. Nggih. Pokok terima kasih, muga-muga budaya kita tetap lestari. Betul. Amin. Bumi kita tercinta Yogi Indonesia. Indonesia. Terutama di bumi Jawa Timur, Mas. Oh iya, luar Ini biasa. membuktikan bahwa Jawa Timur merupakan pintu gerbang budaya Nusantara. Nah,